Jadi negatif ora ning keris tapi ning pikirane. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sun mata ajiku, salam rahayu derek-derek sedaya, wadah ilmu Gusti, wejangan Jawa. Derek-derek sedaya, iki aku nggawa pusaka keris. Iki pusaka keris, ya arane pusaka, ya arane keris, pusaka keris. Iki mung dolanan lho. Kok dolanan? Iki mung hiasan dinding. Jadi pusaka iki tak pajang neng omahku, tak gawe simbolku. Iki lho aku wong Jawa sing mencintai, sing melestarikan simbol-simbol kejawanan, simbol-simbol budaya Jawa. Ya termasuk iki simbole budaya Jawa, pusaka keris. Nah ini dulur, panjenengan ojo salah tangkap, ojo salah tafsir. Ojo kok wong sing nggawa keris, wong sing nyimpen keris iki sampean anggap dukun. Dukune dukun perewangan, dukune dukun cabul, dukune dukun ilmu hitam lan sak piturute. Enggak kabeh dulur. Seharusnya wong Jawa kabeh iku tresno marang pusaka keris. Ngono. Tresno marang pusaka keris. Lah kena apa? Iki mergo simbole para wong Jawa. Tunggale yen wong Jepang sing mencintai simbol budayane neng kono, yaiku ana simbol iki pedang samurai. Kan kadang pedang samurai dipajang ning omahe. Iku simbole wong Jepang kono. Simbol budayane Jepang. Contohnya kaya maneh budayane Kalimantan. Iku ana pusakane, ana senjatane jenenge mandau kayak salah ya. Nah, wong kono mencintai pusaka mandau, mencintai budaya wong Dayak kono mandau. Ya mergo rasa tresnane marang budaya. Contohnya maneh kaya Madura maneh. Madura itu kan identik karo celurit. Nah, celurit iki wis budayane wong kono, wong Madura. Dadi awak dhewe sebagai wong Jawa ya kudu bisa apa ya ngarane iku aja kok seneng karo budayane wong liya, tapi ya kudu tresno marang budayane dhewe. Dijaga, dilestarekno. Nek ora bisa nglestarekno ya kudu dijaga. Aja dietrek-etrek, aja direndahno budayane dhewe. Pusaka keris iki ora pusaka sing semacam senjata sing mematikan istilahnya, enggak. Senjata gawe pembunuhan, enggak. Pusaka keris iki luwih condong neng spirituale itu. Nah, spirituale. Secara spiritual kan wis ketok. Wong kadang nyawang keris iki nek diselempitno nang mburi kaya gagah. Dadi wong lanang dadi gagah. Yen pusaka keris iki digawa, iki kaya dadi agemane, ngono ta. Yen pusaka keris iki dipajang ning omah kaya dadi simbole. Jadi sejatine pusaka keris iki ora ana sing diarani medeni utawa menakutkan, hal sing menakutkan, hal berbau negatif atau mistis gak ono tuh. Pusaka keris iki mung yen diodot ngene lho. Bentuke iku kok ngene iki lho. Lingkuk-lingkuk. Iki keunikane simbole wong Jawa pusaka keris iki simbole ya lingkuk-lingkuk ini gitu. Iki simbole wong Jawa kudu dilestarekno, kudu dijaga kanggo cah nom-nom terutama iki generasi penerus bangsa, generasi penerus wong Jawa. Yen panjenengan ora bisa nguri-nguri budaya Jawa secara maksimal, paling enggak kudu dijaga aja sampai punah ngono.
Iki pusaka keris iki ora ana apa-apane Dulur. Aja nganggep kok iki kerise ana gendrone, ana kuntilanake, ana tuyule sing garane dagangan laris. Lah iki sering terjadi Dulur. Kaya umpama aku dodolan ya laris Dulur, aku laris. Terus omaku tak pajang pusaka keris niki. Terus wong nangkepe ku kok gara-gara keris iku. Kuwi dagangan laris dadi kena gawe pesugihan keris iku. Keris iku ana pesugihane, ana kuntilane, ana tuyule ngono. Akhire pikirane iki sing negatif. Dadi negatif ora ning keris tapi ning pikirane. Ngono tuh. Ora ana arane ilmu hitam, ilmu negatif ana nang jero keris iki ora ana wong iki benda mati. Ora bisa urip. Ngoten lho. Dadose panjenengan pun salah memahami tentang simbol keris iki simbole wong Jawa. Lah pesenku sing tak karepno panjenengan sedaya aku ngajak sing apik karo panjenengan sedaya yen ayo mencintai pusaka keris kanggone wong Jawa. Aja kok ditambah direndahno. Panjenengan malah milih pusakane bangsa liya, pusakane suku liya. Budaya liya sampean bangga-banggakno, budaya dhewe sampean etek-etek, sampean anggap musyrik, syirik lan sak piturute. Iki ngono warisane leluhure dhewe to. Aja sampe awak dhewe ku mengkhianati para leluhur. Wis talang nek panjenengan iso ngregani satu sama lain, iso menghargai jasa parane para leluhur, jasa-jasane leluhur. Tak jamin urip panjenengan iku bakal nemoni ayem, tentrem ati, adem, bahagia, sejahtera lan sak piturute. Wis ta. Percaya aku. Pun niku mawon. Pepiling kula wejangan kula dinten iki mugi-mugi saged damel manfaat kula lan panjenengan sedaya. Pun nggih sakmonten mawon kula nyuwun ngapunten, kula pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.